Endi sih ayam iki kok gak liwat-liwat? Sri, kan mari apa iku? Mari blonjo lah kan ku ya apa wong urip ya kudu blonjo. Blonjo melak aku ayo golek takjil di masjid. Ya Allah kan saulan tet iku gak masak jakane menghemat. Iya ta. Aku pindah rono. Ya Allah pirang masjid, Ndut? 5 mean. Astagfirullahaladzim. Sesuai mulai warek ta. Ya Allah. Gak usah masak. Sing gondol-gondol mulai iku. Iya, sing gondol sahur. Heeh. Wong poso beduk kae golek-golek takjilan rono-rono Ndut kon niku. Ya gak apa-apa ta Sri, sing penting poso. Allah. Melak aku ae lho wis ayo kabeh di dapur ae. Mesti bangkon ngene iki entokno dhuwit kon. Ya gak apa-apa jenenge wong urip iku ya apa ya blonjo, jenenge wong urip ya butuh duit. Selama sak bulan cekno menghemat ngono lho Sri. Ya jan berarti kon wis gak blonjo belas sak wulan ya Ndut ya. Yo, ndek kono dikeki es, ndek kono dikeki rawon, ndek kono kei soto. Warek aku menjelajahi. menjelajahi. Sampe gedene ya Allah. Makan aku menjelajahi masjid. Ya Allah. Sing enak sing ndi. Aku sampe ero sing enak sing ndi. Ya ndi sing enak Ndut. Ndek kono masjid gede ndek kono. Ya Lah aku lho wis ayo. Mau isin, lek kon cocok iki ngejak maknar Ndut lek aku gak seneng aku ngene Ndut isin Aku males aku ngejak makna. Apa oleh ngejak maknar jelas wong botol wasting dikasih. Kok mesti pasine rebutan ambek aku kok. Iya ta? Ya Allah, dadi ceritane kon ku sak wulan pet ku jagakno takjilan di langgar-langgar di masjid ngono ya. Iya, Dik. Sak anak-anakku tak gawa Sri. Ya Allah, pendekin Ndut. Mari ki tuku gelang kon lek riyo ya. Ya iya ta, selama sak wulan kan menghemat duit tak kelumpuk nisik gawe tuku klambi riyo ya. Oh, pinter ya Mangan kan itu, ya, iya. Siapa sih nguruki ngene Ndut kon? Aku dhewe. Oh ya Allah kok cerdas sih kon. Ya iya makane sekolah nang aku ayo. Mau apa sekolah nang koyo kon. Terus aku teh budal. Ya wis, Awas tak dongakno. Enggak aku bisa temenan. Enggak males aku ngono iku isin Mbak aku. Tak dongakno lek Kayak Ndut ya. gratis kok ragel. Iya tak dongakno lek akeh. Tak nemana mau titik kadilan ya Allah. Sak wulan tek jiwa gak takjilan di rono-rono kok isin arek iku tapi ya tadi daging.